Duwe propea sing duwe propea matur kesuwen jang jagat sampai gegeran dir mengkenen mangsa tangi-tangi aku wa Mas Putra loh. Mas Putra Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak tamu wa kaget membungkanane Ya iya mung padang cuman ya wajar kaya ini lo montak hitung wis seminggu tembe nyampaki maning kini ya wa Ya iya Paman Pati Iya no kayu. kin kosi germejeg kaya rajeg tumerep ning panggonan ki ana gawe apa kini paman Sing jelas Isun Adipati pengen aprok pajamok lawan Mas Putra Kakang Rangga Parit kayak konon. rupane wanter penting temen kini kayane iya ya nok Penting no kayu. ya wis bari kandang kotak undan dikit ya paman soale waya mene durung tangi paman ambil bareng-bareng kandane masih turu Masih turu. Iki. Jagat berdungan tangan tak masih Kang. turu. kakang kang kakang suarane kudu Gusti kakang Rangga Parit encang Ya bener tangi lah, dingin kapediri, jagat ya. dewi sore ora kudu digugah ku bintang-tangi kelalending mangan kelalending apa-apa waya mene masih ngedambang baik tangia dikit ikat tamu kosi pirang-pirang aja sampai tak kerucung gitu. Coba kau tangi no kayu. gereten benok kontangi Wis tak cipreti banyu mantem Wayamene masih turu. ya ku Jagat berdungan tangan tak ya bener langkah pendirian langkah pikiran nih. justru sing jadi pikiran dirine kulaki ringgit ki bener-bener mikiraken kadang tua ki kayang kenen paman jere dewek mah suarane tangi Beli kaurana wong leleson. Beli kaurana wong lagi lelengan. Ganggu baik. Nah apa sih? metua dikit iki anak paman Pati Coba mene Mas Putra. Kunian apa? Warabe kakangnya lagi turu paling nggak jaluk utang. yang kono bak digugah banget kawung kiem gereten bae nok kunane Ning ka iya. nah Sirak iku delengan sawangan kosis germejeg kaya rajeg mengkonon tamu pirang-pirang ulati sampean kosi tenang temen hari sampean bingung kayak kodon kakang Pati. Mata sampai betem. meneh ku tamu nanang kono dak perlune karo sampean kulane pen ngrungokna Mas Putra Iya. supaya dodoknya lebih enak. Kadang lebih enak. Dodok. Misal mangga sampean mangga katuran lenggah Duduk apa, duduk apa? katuran lenggah Gunung Tambor mungkin dada Raja nutugi amarah nafsu Amarah nafsu
Kalisari minangka sing ditembangi sareng mimiku Kalisari ne kedik sareng abahe mojane kedik abahe moja minangka bos cabe dewek abahe moja sareng abahe habsine kedi minangka bos bawang abahe si bos bawang dewek maaja Mas Putra Rangga Parit Lanok ayo ringgit kanaya inggih kula paman. aduh ninggalaken Mataram niburi kaya dene Ratu Gamblok atawa Ratu Glambok Laras ya pada kini sampai kapan Mas Putra arep kaya kainin bae konon apa sampai ki urut ini pikiran Mas Putra selawase gue pengen ditulang mangap bae ini sedulur tuaku rupanya kula ini kayak dibeli kagum ya kula marah balik maning ini Mataram Mas Putra Nyata. Sampeanku ngomongin mengkonon Paman Pati ya ini kene langkah gunane langkah apa Bener. mau terjadi para elang cadangan kita Pak Masya Allah omonganmu gawenya sekulu Paman Pati apa Mas Putra beli nyadar Mas Putra nyalon tekang beli dati kanggo apa Mas Putra dini wong jeroku sedulur tuane Mas Putra ya masa tekang sampai beli dati nyalon coba Sing dipikiraken ning ringgit kanaya gak kayang konon paman. Najan ringgit kanaya wong wadon. Ya masa toli sampean ki kakang beli bisa berbuat apa-apa. Sampai tekang sing kepilih wong sejen. Kanggo apa anak wong kepercayaan anak sedulur tua. balung jagung pribasane aja gawe dugal maning atine aja gawe dugal ning pikiran maning pikiran doang hari sedulur tuane sampean mah enak nih karena ucang-ucang kaki pamane sampean ya enak anggap wewenang tinggal tunjuk sampean pengen mangan kari nyadong pengen apa kari nyadong ya lah pendirian kayak kono Mas Putra Duh, Paman Pati uga kabeh para sedulur ibarat wong turu kah kula ki tembek nglilir loh tuh nyadar sampean kula ki dau nyadar peristiwa pitung wulan sing wis keliwat kekalahane kula Rangga Parit nyalon dadi ketua adat ning wilayah Losari
Nah, Lamun kula nyawang sedulur nom coba kaya sawang. dene ringgit kanaya awak sampai tipis kayak triplek saking nang tirakat bebebelan di sedulur tua. Awak saya entok sedulur Noma. Bisa jadi bahas masalah kuan mah. Kesuhun do. Sing jelas kakang. Gagal sepisan dudu bae langkah harapan. Beli kena mundur kan. Konon Sing artine sampean bokat durung diterima waktu semana. Diganti metodene carane priwen. maksudnya carane Paman Pati masih anak, wong-wong madar masih mendampingi sampean. Ya dipikirakan kakang, mader ning waktu pencalonan, waktu calon ketua adat, beli kepilih. Ya priwen carane sampean pengen priwen? yang mumbai nek no. Negara ki negara demokrasi ngangkat pemimpin gitu tuh diangkat ning wong dhuwur dipilih ning masyarakat. Bukti nih masyarakat Losarine beli seneng ning Kakang Rangga Parit seneng ning Angka Wijaya. Salah Mas Putra kaya hononku. Salah iki priwen paman? Panjang kali memayangan yang dipikir kayak keder, kayak keder ning pikiran, kayak ewot ning panggali. Abai Habsi bos bawa dewe. Kecurangan ning sejarah politik iku wis racikan. Maksud sampean Aja maning ning sedulur, aja maning wong sejen, tekan wong tua, bakal politik, bakal kudu dipateni Mas Putra. sing diarani politik kejam ku kayak konon ku. Lebakuan sampean. Kalesan bocah kapitan watu, langkah pikiran nih. Apa ku kapitan waktu ku? Bakal sing ada di bocah kapitan watu. Sedulur tua wadon, Ya Ratu Blambok, Ratu Gamblok. Gamblok. Terus turun sampean adine Rangga Parit. Tekang bungsu, Nok ringgit kanaya. dikit kana ya wadon maning. Ini ngarep wadon, bungsu wadon tengah-tengah lanang. Ya kudu diruat sampean ki. Itu diruat modele. Berarti kula sing nyelap ning tengah-tengah iki. Loh. Diruat. Paman, ning waktu kian ringgit kanaya butuh pemikirannya sampean lan bantuannya sampean. Priwen carane Kakang Rangga Parit ki maju, lebih maju selangkah, bakal mengkenen baik carane, ya otomatis ning genah baik. Sampean ki dudu wong kepandeng Kakang. Apa sampean beli pengen dihormati ning wong warga Losari khususnya? Apa beli pengen sampean dihormati kabeh ning masyarakat? Kembang putih ning gelungan mampanane sing teliti. Apa Habsi? Apa moja? Sing teliti hati-hati. Kembang putih ning galungan mampanane. Sing teliti hati-hati, sing waspada alon-alona, alon-alona. Duh. Nok ringgit kanaya.
mau sing diomongaken ning seneka emang bener. Dudu bae Kakang ki ora katon, ora terpandang ning wilayah Losari, nanging diibarataken sampah sing langka gunane. Sadar. Aduh, alah. Kanggo apa sampeyan duwe sedulur tua menani kesultanan? Jaluk tulung ning pamane sampeyan, anggap wewenang dijaluk tanggung jawab. Priwe carane, priwe rekadayane supaya sampeyan bisa jadi pemimpin ganti Angga Wijaya. Aja dikenal budak sampeyan ki. Konon paman, Loh, dadi kula ngadep ning Yayunda Ratu Gemblong. Sekelewang godong pari udah lari dapat burung. Sekaligus jaluk tulung ning paman Angga Pawenang. loh ya pasti Mas Putra. Sing jelas wa mengkonon paman. Yen menurut ringgit kanaya ya. Sederenge tumindak atur kelawan Yunda Ratu Glambek. Sing sebenarnya sampean kudu jaluk tulung dingin ning paman. Lamun to wis mangkonon tentu nek metu ide-ide kang bagus ning kono paman. Menurut sampean priwen paman? Ngaduh, mamaku Tawang Sari, hebatlah saya. Mengko pamane sampeyan sing gawe rekadaya kaya Angga Pawenang. Mengko tenang, buat anak apa-apa ya anak paman. Konon Paman Pati wis siap. Kula dadi pendukung. Sampeane arep bangkit ta beli. ya pastilah. Sapa wong sing pengen blenak, sapa wong sing pengen susah. Petis manis blendrang banyune aja enak bae ucapane mau ucapane. Ya po katar selawase pengen kaya kenen bae sampeyan uripe ku. Waduh, ya maaf paman, masa urip selawase kaya kenen baik. Nah, Masyarakat Losari ki boro-boro hormat, boro-boro ngargai, ketemu ning dalan karo kula ki buang rai paman. oh, buktiaken sapa sampeyan. Nah, ning kene Iya, nok wong ayu. menurut ringgit kanaya ya sampean wis oleh dukungan sing paman Pati uga kelawan dirine kula najana kula cuman bisa ndorong sing gore Kesuwun nok ayu. sing artine kiyen bergerak cepat paman. Angka Wijaya wis pirang wulan jabat dadi ketua adat. Bulan yang semono sampean uga kudu bisa segelis mungkin lamun toh sampean duweni rencana sing kaya mangkene. Cocok. Adi jare paman memang kenen Mas Putra. Cak priwen jari paman Pati. Sampeyan diiring kelawan paman Pati Giwang taka ning sedulur tua Rama paman, Rapa paman Angga Pawenang Angga Pawenang. dijaluk tanggung jawab aja enak duduk manis bae di kesultananku mikiraken sedulur nom nasibe priwen. Intiye kula ing glabruk ning paman Angga Pawenang priwen carane kira-kira kula Rangga Parit bisa jadi ketua adat ning Losari konon. Kayak konon Mas Putra. Siji cara kaya konon Paman Pati, Rayinok Ringgit Kanaya iya. lan uga kabeh para sedulur yen ugane sampean sepakat lan setuju kanggo dukung segala kelihatan kula aja kesuwen tempat panggonan ing Losari paman. Sampeyan beres-beres dingin. Mongko paman bakal nyusul. Mengkonon Ayo, paman. Iya. Kula mah cuman bisa dedongan.
kula mendukung ning segala rencana ning sampean. Aja watir. Aja karing ngupai kabar Paman Pati. Aja watir dong, ayo. Ayo nok, Tak dalih, beres sedikit dalih. Kakang. Lempiti salinane. Buru-buru bae aku sampean kok. Kudu digugah-gugah bae. Ya sing mau nakoni sing bener sampean kok Kakang Pramapati. Sing aran wong nom kaya kudu kaya kono. Kudu bae wong tua melu andil ku. Ya karena masih nom nang dume-dume maune wis pernah kekalahan kayang konon. Bocah-bocah Wira Mandala. Apa ang? Aja membangan bae nang. Secadak secekele. Endi ang? Pajegakan laras gendinge dibentro nang. Singkir tendang celcut teliwandang, berjuang maju lapangan perang. Maju terus mapan terang mundur. Mas Putra Rangga Parit. Paman Pati Giwang sih bakal dukung sampean Mas Putra. Demi ngapela ning kebenaran, ngapela negara kita. Wong becik pasti ketitik, wong Allah pasti ketara, wong bener pasti ketara. Balong jagung api basane aja tukang kita. Mamaku rojiki eman-eman wong meduluran. Mamaku tawang sari aja lemar digawe. Mamaku alisari aja lali selawase. Mimiku alisari aja lale. Manyan kuning Jawa gendong. Rasa isi, rasa wira. Eling-eling makanan, bumi kang dibumi. Dharma wawayangan baik. Mamaku urus iki dewe, mamaku iki aja tandulara tingulaku, dengar-dengar di jambae. Godhong nih pasti nyepange gawe gagas, gawe gagas selawase. Lalu lalu. Tapi telas kenang lengangan, suwe-suwe garing dewek ati ngenes, ditinggal lunga suwe-suwe eling dewek, eling dewek.
kulane bisa lali dilalipun ora kalipun nambah lawas dadi bos bawang dewe kembang putih ning gelungan mampanane sing teliti aduh sing teliti hati-hati gumelarening alam lahir nyen kula kudu sepikir panasening gigir prinyusun